Gias kue Miu Miu. Halo halo Besti. Iya bener Besti, aku arep ngias kue Miu Miu. Yo lagi iki aku ngias kue Miu Miu iki. Aku yo lagi ero nenek kartun jenenge ngono kuwi Besti. Lucu ya. Kue iki ukurannya 20 cm Besti. Lah sing tuku iki mainane tuku dhewe tapi lewat aku ndek toko oren. Dadi keseluruhane kue iki regane meh 190.000 Besti. Soalnya mainannya asli kabeh. Hiasane barang ya nek topi mungil ngono lho, Besti. Ya ampun, sekarang kok ono hiasan kue lucu-lucu imut-imut ngono ndek toko oren iku semua serba ada, tinggal klik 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 karo nari duit tok Besti. Segala hiasan mainan wis tak ancepne Besti. Saiki aku ganti ngekei sprinkle-sprinkle aneh bentuk bintang, terus warna silver bulat, terus warna putih bulat, enek balon-balon bentuk bening bareng Besti. Ojo lali lilene diencep nih. Sadurunge kuene dijupuk sing pesen tak foto dhisik Besti. Lah ya Besti, kuene wis bareng aku ngias. Bye bye Besti.